Aku dikandani ibu-ibu sing elek. Gus wong lanang lho adek ngenyak-ngenyak bojo elek. Apa dekne ganteng? Ternyata ya nggak terima juga, ternyata ada perlawanan apa? Ya bagus lah menurut saya supaya imbang apa? Lho aku nak ana wong wedok ra seneng sing lanang ku seneng, tak dukung. Mergo sing lanang ya hakikate ora pati seneng. Dadi bentuk apa Pernah. Kok enak dekne ra pati seneng tapi sing wedok seneng mati. Matian itu enggak bagus, itu enggak seimbang. Sing lanang kan ngeluh bojo kok elek ngene yo. Sing wedok tak dongakno ya punya perasaan yang sama supaya imbang. Ben muadalah, ben apa? Seimbang. Kalau sering dijak ngrasani ibu-ibu. Gus bojo kula kuwandane wong lanang gak kodak ngene-ngene. Sing lanang medal ibang ngrasani ngono ning ngarepku. Karena jenis tokoh kan biasa nggo laporan-laporan ngono. Mau tak dukung mesti sing wedok. Nggih Bu jenengan harus berani. Kurang ajar wong lanang ngono. Supaya ada perlawanan. Kalau enggak kan enak wae sing lanang ndaren bojo kula Gus wis elek cerewet, sing wedok tak warai. Nganggur turu-turu. Supaya imbang. Supaya wajah jauh sayiatum misluha. Kalau ada keburukan harus dilawan lah supaya seimbang. Kula niku mboten guyon, yen kula niati guys. Memang pertanyaan malaikat itu wajib terjadi, tapi tetap wae kowe kudu yakin bahwa wali-wali itu diperlakukan khusus karena Allah ngendikan ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun lahumul busyra alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Sehingga wali itu tidak punya ketakutan baik di dunia maupun di akhirat. Kalau gambaran mungkar nakir seperti itu berarti wali itu punya ketakutan. Maka cerita mungkar nakir seperti itu menghadapi yang umumnya orang mukmin. Ya kan ya ora kebayang, mosok kanjeng Nabi takoki wa man nabiuka. Kowe aneh-aneh wae. Ya tentu kan proporsional, tentu Nabi Muhammad gak ngalami itu, para sahabat, para wali yang gak alami. Kalaupun ada ya prosedur. Masyhur itu. Ya jadi ngaji itu harus khatam. Tapi yang saya mengenang adalah hadisnya Nabi tadi. Saya itu rindu sama ikhwani. Ketika sahabat bilang, bukankah kita ikhwanaka ya Rasulullah? Alasna ikhwanaka. Yang disebut Nabi adalah tuba liman amanabi walam yaroni. Bejo banget wong sing iman be aku padahal tidak melihat aku. Ternyata Allah juga gitu. Allah membanggakan umatnya Muhammad, umatnya kekasihnya Muhammad yang tidak melihat Allah langsung tapi iman kepada. Caranya apa ya tadi dengan sekian perangkat ilmu. Nisbatus nain wassalasah wal arba'il al ma'alihanatallah tetap nisbatnya pada satu. As-satu wal al-aslu. Berarti Allah al-wahidul qahhar. Ya semuanya lah terserah. Penting mengarah pada zat sing satu. Gini ku wajibil. Artinya apa? Kalau ada teori kok Tuhan 3 atau 4 atau apa, itu aneh. Tetap nanti kalau Tuhan 2, 3 hadasani yang kedua ini nisbatnya ke satu apa? Tetap ujung-ujungnya kembali ke satu. Al-aslu tetap satu. Nah satu itu ada yang mengistilahkan nuqtatil wujud, titik wujud. Nah itu sing diimplementasikan di titiknya ba. Mulane iku ketok nak Quran niku minallah. Tekan bismillah kok ora dimulai huruf ain tasin tapi dimulai ba. Paham ya, terus kabeh iku ngetokno mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ngaji ben roh bismillah dimulai dari ba. Ba itu nuqtatil wujud, titik wujud. Berarti bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Mun kula terusno. Dadi wong kudu yakin subhanah wa wahul wahidul qahhar. Wis wae latihan. In takfuru fa innallaha ghaniyun ankum. Intak furu lamun jadi kafir sira kabeh atau melakukan kekafiran sira kabeh. Kowe nak kafir ora usah kumo luhur terus Allah rugi ya ora fa inna waha. Mongko sak temene wa taala ghaniyun dat sing semuge angkum sangi sira kabeh. Wala yardolan ora ngersano sapa wali ibadi maring pira-pira kawulane Allah ora ngersano ora ridho al kufra ing kekafiran. Wa in arada senajan ngersano sapa wa ing al kufra min ba'dim sangi sebagiane ibad. Wa in tashkuru lamun nyukuri sira kabeh ki nyukuri Allah ing Allah. Ciri utama syukur fatu minu mongko iman sira kabeh. Yardoh mongko ridho sapa Allah ing syukur utawa ing iman. Bisukunil hak lan sukune hak yardoh wa dhamiha lan dhamai hak
ma isbain serta isba berarti normal wa in taskuru yardohu lakum wa dunihi lan tampa isba kados kira kita napa wa in taskuru yardohu lakum. Jadi di kiraannya asim mat silah yang aneh itu kan hanya dua. Nggih yardohu lakum kalian apa wa yakhlut fihi muhana. Nggih di kiraannya asim mat silah mat dari domir yang aneh berapa? Dua. Gini ku tenggene surat Furqan nggih. Mestinya normalnya kan fihi itu pendek, tapi di surat Furqan apa? Wa yakhlut fihi muhana hanya dibaca apa? Panjang. Terus sama yardohu normalnya setelah fathah kan hunya panjang, tapi dibaca apa? Wa in tashkuru yardohu lakum. Napa? Yardohu lakum dibaca apa? Pendek. Lakum maring sira kabeh. Wala tazirun ora iso nanggung apa nafsu awawan wasiratun kang dosa wisra ukhra ing nasibe dosane awawan sing dia wisra nafsin ukhra ela tahmilu tegese ora nanggung apa nafsun hu ing wisra sumaira rabbikum mongko nuli maring pangeran sira kabeh marji hukum bali sira kabeh fayu nabi mongko nyritano sapa wa kum sira kabeh malkan karo kuntung kang sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Mana kula nu cita-citane nak teng swarga lah ben ngaji. Aku bayangno niku amen amper widadari terus koyo canom ae dadi. Nak kowe kepen widadari lah ngene bojonya bojomu wis elek sak karep-karepmu wis. Wae elek cerewet wis pancen kowe wajib mlebu swarga mergo ben terobati yo. Wis melarat bojone elek cerewet. Terus nak mlebu swarga terus piye? Terus penderitaan ini akhirnya kapan? Kowe kudu mlebu swarga wis. Ya, rumah swarga ini gelem ta ora kok dirayu dadi pokoke walhasil iku mlebu swarga. Jadi keramate wali-wali niku, ada wali ku seneng salat. Saking senenge salat iku bareng ditawani pangeran mlebu swarga takokane sitok. Ya Allah di surga itu ada salat ndak? Kalau ndak ada saya ndak usah masuk surga. Nak kowe kan gak suwet mlebu swarga mergo ora wajib salat. Dadi kowe jan buling tenan. Dadi kawula apa buling. Dadi kowe nganggep ku salat ku problem. Wayahe turu tangi salat, panas-panas zuhur. Dadi kowe seneng swarga iku ape kelon ambe ora usah salat. Dadi kowe mlebu swarga iku pantese ora mlebu. Mergo ibadah iku mbok anggap problem. Dadi gamane pangeran ku cara protes ning kowe. Lah kowe ku pangerane iku aku. Kok nyembah aku mbok anggap problem. Jadi pantas saya kurang mlebu swarga dari sisi ini bu. Mergo kepengin mlebu swarga nang apa? Nang kelon nang ora. Kepengin kan ora usah salat, ora usah poso, ora usah kerja. Dadi utekem iku elek banget. Maksudnya iki ora ngritik ya, vulgar ae biasa wae. Nak wali iku ora dadi bayangno. Gusti mosok teng swarga terus sampean mbek bidadari terus kelon cek. Enake teng pundi niku makhluk. Angsal sholat Gusti. Tadi takokane angsal sholat. Wong nak mboten enten sholat. Kula bayangno swarga terus gak ngaji tauhid itu rasane piye? Maksudnya nak sampean wis ora ngarang ngaji aku nek wis kono nak bebe bidadari sing kritik ora roh wis pokoke sing ayu lah wis. Mergo beda pikirane wali mek ra wali ku beda. Ya ora usah takok, pikirane piye engko nak wali ro dhewe wis ora usah takok. Saya tuh punya sekian contoh wali. Saya punya kitab banyak tentang wali. Memang untuk jadi wali itu harus belajar juga kitab-kitab wali. Sok menjadi wali maca kopendo kan ya lucu. Ada. Itu ada wali itu mau mati itu nangis. Ditanya sama kalau wali itu kan ngalami satu kasus, kenapa kamu nangis? Ya Allah, kalau setelah mati itu saya di kuburan, lalu gimana saya sholat? Saya minta satu hal, saya diberi hak sholat ketika di kuburan. Itu diantara wali yang bisa sholat di kuburan itu ada banyak. Diantaranya itu setelah meninggal banyak orang yang menyaksikan dia sholat di kuburan. Dan itu diantaranya ashabu Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena dia ini nangis, ya Allah, kiamat ijek suwi terus ini kuburan ini wopo wae maksudnya itu. Kan jarine nak soleh-soleh kan kon turu. Terus dene kan wali, mosok turu ngenteni kiamat. Ngok ngelilir rong kiamat, ngelilirna urung apa? Apa meneh nak ngelilir anak putune utange akeh kan sumpek. Apa meneh anak putune rebutan apa? Warisan. Ngono ku nak alpat gak apa-apa, mok sawah sithik. Gak sumbut blas apa? Nah, rebutan Mercy alpat isek keren apa? Sawah sak petak direbutno.
Wis ngono demi bojone. Bojone elek pisan. Demi bojo elek kok tukaran mbek dulur piye? Nek bojone wahyu artis rada pantes tukaran mbek dulur. Sumbut bojone elek demi bojone tukaran mbek dulur. Demi warisan sing saedeng sak sen wis keliru kabeh. Nabi Musa, makanya kalau aku percaya tenan, kalau percaya sak percaya nih, nak kaji Nabi Muhammad SAW kan Nabi tenan. Lho kowe ya iman, cuma caramu iman mbek aku yo beda. Kelasnya yo beda, yo pantas beda guru mbek murid kok padha piye. Maksudnya ora urusan sombong, pancen pantese beda. Mosok guru mbek murid bate padha, bangane guru TK kok. Aku kadang-kadang mikir, kena apa Kanjeng Nabi badhe Mi'raj iku kenangane mbek para nabi kok sholat. Jadi neng Masjid Aqsa ya sholat. Wa taqaddam tali sholati ya Nabi sholat. Terus kemudian Nabi diminta jadi imam. Hubungannya sholat. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal katsibil ahmar. Saya melihat Musa ketika aku Mi'raj, dia sholat di kuburannya. Kuburannya itu ada gundukan merah. Tahtal katsibil ahmar. Walau kuntu hunalika la uritukum, kata Nabi. Kalau saya di kawasan itu pasti kamu tak tunjukkan kuburannya Musa. Itu waro'aituhu qa'iman yusolli. Aku anggar ketemu Musa tak parani ya pas sholat. Nabi Ibrahim ya pas sholat. Jadi mereka itu bayangkan ngenteni kiamat terus. Ora ge grup mus yakin ora itu. Ora ono wali kok gawe grup. Opo iku. Tapi ora dosa ora maksudnya biar. Wah, pusing ngadepno jamaahku yo ribet teh. Ya tapi pancen pantese aku yo ora ben ono bedane mbek cah nom. Lho kula bayangno nek mati ku ora iso bayangno, misale ning kuburan terus ora apa-apa. Terus wau turu ngetangi jebule urung kiamat tangine. Apa meneh nak entuk kabar nek anak putune utange akeh malah pusing meneh Mas putu. Anak putu tukaran rebutan warisan demi bojo. Jone lah meneh elek kode banter deh. Aku tiga ada ibu-ibu sing elek. Gus wong lanang lho atek ngenyak bojo elek. Apa dekne ganteng? Ternyata ya enggak terima juga, ternyata ada perlawanan apa? Ya bagus lah menurut saya supaya imbang apa? Lho aku nek ana wong wedok ra seneng sing lanang ku seneng, tak dukung. Mergo sing lanang ya hakikate ora pati seneng. Dadi bentuk apa perlah? Kok enak dekne ra pati seneng tapi sing wedok seneng mati. Matian itu enggak bagus, itu enggak seimbang. Sing lanang kan ngeluh bojo kok elek ngene yo. Sing wedok tak dongakno ya punya perasaan yang sama supaya imbang. Ben muadalah, ben apa? Seimbang. Kula sering dijak ngrasani ibu-ibu. Gus, bojo kula kuwandane wong lanang gak kodak ngene-ngene. Sing lanang udah libar ngrasani ngono ning ngarepku. Karena jenis tokoh kan biasa nggo laporan-laporan ngono. Mau tak dukung mesti sing wedok. Nggih Bu, jenengan harus berani. Kurang ajar wong lanang ngono. Supaya ada perlawanan. Nah, kalau enggak kan enak wis sing lanang ndaren bojo kula Gus wis elek cerewet, sing wedok tak warai. Nganggur turu-turu. Supaya imbang. Supaya wajah jauh sayiatum miswa. Kalau ada keburukan harus dilawan lah supaya seimbang. Aku tambah tua, tambah iman nak Nabi Muhammad SAW jadi Nabi tenan. Loh gak mungkin loh. Nabi tentu gak punya trik, gak niat dikhilah. Di mana-mana Nabi itu ummi, mesti lugu. Tapi Nabi ngendikan, aku Mi'raj, iku ketemu mara Nabi sholat. Ning dhuwur kenanganku yo. Sakwise aku wusul, maksudnya ngerti tenan nak pangeran ku Allah. Yo ngerti tenan hiburan terbaik hambanya adalah sholat aku roh. Saiki sampean bayangno. Widadari ku piye kaya apa ayune iku makhluk sing diciptakno. Kaya apa enake kelon iku kebutuhan nafsu. Piye-piye kelon iku kebutuhan nafsu. Masalah kita iku duwe rohani. Ora nafsu. Rohani kita iku mau ta'aluke mbek Allah Subhanahu. Dadi kek iso bayangno ning swarga terus kelon terus. Nak kowe iso bayangno, aku ora iso, yakin ora iso. Lho nak kowe wis ngono-ngono lho, wis makomo wis ngono. Wis tok kono tok wis. Mau tak golekno kamar mojok ning swarga. Sentak-entakno olehmu kelon wis makomo wis tok kono. Wes kira usah protes. Nah aku ora iso bayangno, yakin ora iso. Sampai jari Muhammad bin Idris Imam Syafi'i. Ya Muhammad bin Idris. Umpama ning swarga iku aku ora iso ndelok pangeran, tok ora mlebu swarga. Terus e opo ae ning swarga.
Jadi laulam yu'min Muhammad bin Idris biru yatillah aku rasa mlebu swarga. Apa ae ini swarga? Karena rohaninya pasti berontak. Lu ngaku mlebu swarga ya mergo nyembah Allah. Yo ngerti swarga wae Allah ora ketemu sing duwe. Gamane ngono. Kamen ketemu. Ojo itu anu widadari ya pas-pase. Widadari lah kok kasaran. Nak kowe kan gak tau bang ngono. Suwono langsung golek kamar. Nak aku ora redok kok iso. Rohani kita di mana wong? Lah ya mlebu swarga ora ana sing duwe. Sing duwe sapa? Terus kowe ora kepengin ketemu sing duwe. Kok bidadari sing wayu-wayu terus mau trauma bojo elek terus dendammu kan wis suwi. Mulane gak kebayang. Mulane wong saleh-saleh iku bayangane swarga piye? Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi nek kowe ya swakurun ain, ka amsalil luluil maknane pokoke sing bangsa inna ansa'nahunna insa'a faja'alnahunna abkar. Dadi kumpuli, dadi perawan meneh. Nek mulang wis ngono wae. Nganti kiyaine mbek ngiler mergo bayangno. Sing ngiler-ngiler iku perlu dicurigai, iku bojone elek tapi kok nganti ngono. Bayangno wong ayu kok nganti ngono iku bojone elek tapi. Lah bojone ayu nerangno tenang wae, maksudnya kok aman napa? Aman. Iki ra nyindir tenan iki. Biasa wae. Dadi ketara nek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam njen nabi tenan. Kaya apa nabi cerita sejarah Mi'raj, ketemu malaikat ning Masjid Aqsa ngene apa? Salat. Ketemu sapa ae salat. Wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal kasibil ahmar. Kasib itu gundukan, ahmar itu kemerah-merah. Dan sampean kalau ke Yerusalem itu diantara tempat yang dianggap makamnya Musa adalah ada gundukan merah. Itu ya sholat. Jadi kemana ngenteni Nabi ya sholat. Sehingga karena Nabi itu sering cerita sholat sampai sahabat, ya Allah saya minta satu hal, setelah saya mati nunggu kiamat itu saya beri hak sholat. Sehingga masyhur ada sahabat lain yang main ke situ dianggap ana wong urip mergo dekne iku kudanan terus ke situ dianggap ana kancane jebule wong wis kapundhut. Ya salat ning kuburan sopan ana kancane jebule wong wis mati. Kowe mlayu bocah. Jadi terus ada era tabiin yang gitu, kok iman yusol. Ya, semoga sampai akhir zaman ada orang-orang punya karena piye-piye fakta kita itu tidak hanya syahwaniyah unsur syahwat. Fakta kita ini punya rohaniyah dan rohani kita pasti berontak kalau tidak ketemu Allah Subhanahu wa taala. Makanya disebut fa amma in kana minal muqarrabin faruhu wa rayhan. Itu enggak ada gambarannya. Orang yang terlalu dekat sama Allah itu surganya faruhu wa rayhan. Semua alamnya itu berbau roh. Lah nek sing koyo kowe kan ashabil yamin, umpama kowe mlebu swarga iku makome ashabil kowe wis pokoke mangan wa faqihatin katsirah la maqtu'ati bar mangan apel, mangan duren, semua mangan apa ya dipangan. Wes pokoke mangan klon wis ngono. Sas. Sembas wes. Iku sampeyan tak dua kok pojok. Ya tapi ya apik tetep swarga napa. Tapi swargane orang-orang spesial itu malah enaroat wala uduna samiat wala khotara ala qalbi basyar. Ono kiai semaca malah enun roat wala udunun samiat itu sama ya karena la itu bisa la kalau diulang-ulang itu bisa ngamal bisa ilgha. Jadi kulon bayang wis tak warai sampean. Kerinduan kita terhadap Allah itu luar biasa karena kita punya roh. Kalau kita ketemu orang di rumahnya ingin ketemu yang punya, tentu kita di surga ingin ketemu yang punya. Makanya Allah menjanjikan surga itu luar biasa. Wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Karena logikanya mosok sing duwe swarga aku ora ketemu. Itu kerinduan al-muqarrabin. Makanya dungane Nabi ku melihat Allah bukrotau wa asila. Para wali semuanya gitu. Lah kowe ra wali, lha ora tau donga. Dungane ya Allah supaya bojo sing elek gentosi teng. Gentosi teng napa? Swarga. Maksud iku digenti apa dipermak ora roh iku. Nek digenti berarti bojomu mlebu neraka terus digenti. Nek bojomu mlebu swarga dipermak ora roh iku. Ya notone rada angel nek sangka elek. Tapi pangeran kun fayakun ya tetap gampang, tapi aslinya ya rada ribet kan. Kan ngeringkut konstruksine kan terlalu 100%. Nah aslinya aja kan mau moles tok ini nak sing elek kan
Aslinya ya rada repot tapi Allah ala kulli syai'in qadir ya. Jadi kalau suwon kita latih, itu harus dilatih ya. Kita tetap punya alam roh. Ya bukti gampang gini. Saenak-enake jima misalnya, atau saenak-enake di duit. Apa pernah menandingi misalnya enake anak iku loro terus mari? Makanya ada ulama ditanyakan, nikmat itu apa? Nikmatnya punya anak itu apa? Jawab ulama itu lucu. Melihat dia sakit kemudian dia sembuh. Melihat dia hilang misalnya terus pulang. Artinya ulama itu mau ngomong, ada nikmat yang mengalahkan jima, mengalahkan hubungan intim. Kayak apa senangnya kamu misalnya punya ibu sakit terus sembuh, punya anak sakit. Artinya ada nikmat rohani yang mengalahkan nikmatul jima misalnya. Tapi kita ini terlalu bodoh, pemuja jima. Ngomongnya sing bojone elek kan bayangno iku widadari terus. Kok semua angkel jenenge ning donya iku dendam. Artinya gini. Andekan ya tentu kita tidak ingin ngalami. Andekan kita anak hilang atau ada anak loros yang kritis terus sembuh. Nikmat itu, nikmat kesenangan kamu melihat anak sembuh dengan nikmatul wiko atau jima itu nikmat mana kira-kira? Nikmat melihat anak sembuh dari koma misalnya. Nah, artinya apa? Ada nikmat yang sebetulnya tidak ada urusan dengan biologis atau syahwat. Nah kadang-kadang kalau kita tidak punya analogi gini, mosok lah nikmat ning swarga, salat itu sak dhuwure nikmate jima. Kowe kan ra iso bayangno, kan utek kemis. Ngeres ngono maksudnya apa ngomong ngono kok angel temen nerangno kowe. Aku kuwatir kowe ora paham, mergo ya ketoke ora paham maksudnya kowe ning ati mosok Gus nikmate salat ngalahno ngeloni. Aku ora tekemu makome cek ngono. Dong ya. Suudzon sing terbukti ya maksudnya. Lagi aku pengen kowe paham apa? Bagi wong-wong sing wis ning alam rohani, salat itu di atas. Sampeyan tak critani, wis gak mungkin mbok tiru Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah ayu-ayu garwane Nabi. Ku Nabi nek kepengin tahajud, iku yo ning kamare Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah tiru ning ngarepe. Ayu, nom. Kowe ora ngaras do tahajud yakin. Nabi tetap dengan santainya tetap tahajud, tetap nangis. Sampai kenangannya Sayyidah Aisyah, nak Nabi ngadeg sikilku tak dilojorno, nak Nabi sujud tak ingkert. Jadi Nabi nak seling pangeran ini ngarepe Sayyidah Aisyah tetap salat. Kowe bojo elek ora kok bertahajud. Kok iso? Lek iso. Wis mergo ora wali wis keteke wis. Ayo ngaku ae. Apa meneh nak mumpung gelem malah ada ora tahajud. Tapi yes ngono iku apik wae. Tetep kanggo kowe wis apik wae, makome wis ngono. Cuma aku kepengen nerangno kowe, kuwatirku kene ati protes mosok lah ning swarga jek kepengen salat kaya ora ono widadari ae. Utek ngono iku mareni iku kowe ngono maksude ora kowe ora usah bayangno wali ku kaya kowe. Mau butuh kowe memahami ora kudu nglakoni. Barang mokal dibakas paham nggih. Tapi kula piyambak nu setuju mek wali-wali sing niku. Kula bayangno lah rohani saya akan tersiksa ketika orang ketemu Allah. Karena kita ada hanya punya syahwat tapi punya wis gamane ini. Ki di bojo ayu kepengin kelon. Terus pas iku ana kabar anakmu lara. Tetap kami itu berontak, tetap ingin memastikan dapat kamar yang baik, dapat pelayanan kesehatan yang tentu nikmatnya jima ini sudah terkurangi, bahkan bisa saja di-cancel. Artinya ada sekian contoh di mana alam rohani itu mengalahkan alam jusmani. Sama kerinduan kita pada Allah itu memaksa kita nak orang melihat Allah di surga itu tersiksa. Widadari engkok sik sementing sowan pangeran. Nah kowe ngene kok ijek potongane ra paham, wis terlalu lah. Wis tak gekno analogiku kias. Wis saiki dong ya. Dong. Berarti sholat sik apa kelon sik? Ayo coba sholat sik. Apa? Apa kan milih sholat sik? Apa? Soalnya melani swarga pangeran Gabaro berulang-ulang. Ana swarga kelas umum. Iku visi dream makhdud wa talhim mandud wa dilim mamdud wa ma'i maskub wa fakiyatin katsirah la maqtu'ati wa la mamnu'a furushim. Wah, nah tapi ana swarga sing gambarane Allah mau faroihum. Alamnya semuanya
Nah, ada swarga sing digambar Allah meneh da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi di surga pun nyamannya ya kalau baca tasbih, baca tahmid. Mak kowe kan mosok ning swarga cek wiridan. Ya aku istighosa sak jam gringgingen. Tekan ape istirahat ning swarga kok jek ana acara apa? Jadi kalau kowe ku jek ra siap maksudnya Allah karim muga-muga di sepuro. Ora di sepuro ya wis kelakuan ngene. Tapi tak dongane di sepuro wis muga-muga di sepuro. Sentakno oleh amin pokoke tak dongane. Kelakuan kok ngono iku piye? Ya tapi ki ilmu ya kowe cocok ra cocok kudu mbok tampa. Aja kok pepeke ra ngalami terus ingkar, itu tidak boleh. Ilmu harus kita terima meskipun makom kita tidak di situ. Tapi kita punya contoh betapa alam rohani itu penting. Itu tadi ada ulama ditanya nikmatnya punya anak gimana. Jadi nikmat tertinggi misalnya anakku loro terus sembuh. Kayak apa misalnya anak kamu kritis kemudian sembuh. Itu ngalahkan nikmat punya Alphard, punya istri cantik, punya apa saja. Artinya apa? Kita punya kebutuhan rohani yang terpuaskan. Sama, kita ini rindu sama Allah, Zat yang menggaji kita, ngasih uang kita, ngasih rezeki, ngasih oksigen, yang memfasilitasi bumi air, kemudian kita tidak pernah ketemu. Di surga adalah tempat terbaik untuk zat terbaik, terus diberi hak melihat. Makanya ketika Allah ngendikan di surga itu kamu bisa melihat Allah, itu nikmat yang enggak terkirakan. Makanya semua ulama donga wan nazar ila wajhikal karim, dan semoga aku mendapat hak melihat wajahmu ya Allah. Nah tapi kue-kue kan alami syahwaniyah, alam ahwan syahwat, trauma, bocor rapati aku terus akhir mangkel dendam maksudnya. Bojo elek melarat tagihan akeh. Kowe iki ambisine ning swarga iku mau dendam maksudnya ben berakhir apa? Jebule sing ngutangi kowe ketemu ning swarga. Tewageh meneh malah. Kok ora ketemu sing apa? Ketemu debt kolektor. Dan debt kolektor ya mbok piye dihisab sik lho ngawur iku. Debt kolektor dihisab sing utang ra bayar ya bisa. Jadi kok tertahan ning masar iku. Aku liwat ya tak liwati wae. Moko nyafaati piye wong utangmu dhewe kok ngene. Tak liwati ya wis. Wis mbah kono. Wis kala terusna. Inna usadana wa ta'ala wa alimun dat sing pirsa bidati sudur kelan apa sing ana ning ati bima fil qulub. Wa idza masalah nalikane mekenani al insana ing manusa apa ail kafir tegese wong sing mentale kafir apa durun bahaya. Tentu orang mukmin tidak akan berperilaku seperti ini. Da'a mengko ndonga sapa insan robbahum ing pangeran insan. Niki Imam Suyuti nafsiri insan ayil kafir. Maknane tadarru'a tegese tadarru' sapa wong, DPDP sapa wong muniban hale wong sing bali, rojian tegese bali ilahi maring Allah. Dadi nek pas ana mandharat, ana masalah oleh DPDP ning pangeran tenanan, tapi summa idza khawalahu. Kemudian nalikane napa ngrubah sapa Allah, manane membalikkan keadaan sapa Allah lahu maring nikmatan ing nikmat. Hu ing nikmatan. Kemudian ketika dia dikasih nikmat, atau tegese paring sapa Allah ing insan diparingi nikmatan in aman ing kenikmatan minhu sange Allah tapi nasya mongko lali sapa man taroka tegese ninggal sapa man. Maing perkara kana kang ana sapa man yatu tau donga sapa man tadarru ilaihi maring mah. Mingko blu sing sedurunge iki. Bahwa te iman sing ditinggalno iku Allahu Allah. Sama mongko te maknane mau fi maudhi man enggal maknane man. Maksudnya ketika nikmat sudah dikasihkan ke dia, maka dia lupa orang yang pernah dimintain. Maksudnya zat yang pernah dimintain yaitu Allah Subhanahu. Jadi kamane pas melarat eling, pas sugela lali. Tapi malah baca alalan gaya sapa man lillahi maring Allah andadan ing pira-pira syarik sekutonan suraka atau pira-pira sekutonan. Liadillah. Nak kira kita liudillah iki. Baca ala lillahi andadan liudillah an sabili, tapi ada sabah liudillah sama apa? Liadillah bi fathil apa? Ya liadillah wa dhammiha lan dumai ya liudillah. An sabili sangin dalena wa dinil Islam tegese agama Islam. Kul ngucap sira Muhammad tamat tak gawe seneng-seneng sira bi kufrika kon kufur sira qalilan ing masa sing sithike bagi ata ajalika tegese sisa ajalan. Maksudnya wis nak kelakuan ngono silahkan seneng sesaat. Masane seneng sesaat iku kadar ajal kamu di dunia karena umur di dunia apapun panjangnya oleh Allah disebut apa qalilan innaka satamni sira min ashabin nar saking wong-wong sing penduduk neraka
Lainnya sebenarnya Imam Suyuti, meskipun insan itu maknanya manusia, berarti manusia memasukkan orang mukmin, tapi Imam Suyuti menafsirkan insan di sini adalah orang kafir. Karena yang punya perilaku melupakan Allah itu hanya orang kafir. Nanti kayak jogeman lali Allah itu. Enggak ben koyok orang kafir, jogeman lali Allah. Mari perilaku itu seperti orang apa? Kafir. Aman ana ta te wong kita fi filmen aman. Jadi ana sing maca aman, ana sing maca napa aman. Wa kang teman iku konitun iku sing jumeneng, maknane sungkeman. Kok imun tegese sungkeman utawa bersikap aktif biwadho ifitoati kelawan rutinitas taat. Oleh nglakoni taat ana al-laili ing tengah malam, saati tegese tengah-tengah malam, sajidan hale wong sing sujud, wa qaiman lan hale wong sing jumeneng fi sholati ing dalam salat. Yahdaru wedi sapa man al-akhirata ing akhirat, ya khaufu tegese wedi sapa man adzaba ing siksane akhirat. Selain wedi wayar julan arep-arep sapa man rahmatar rabbi ing rahmati pangerane man jannata rabbi ing swargane pangerane man. Iku kaman kaya dene wong wa kang teman iku asin wong sing duraka bil kufri lan kekafiran akhirihu taliyane kafir. Orang yang bermalam-malam dia sujud sama Allah, dia takut akhirat, dia berharap rahmatnya Allah, mbok padakno wong sing happy-happy ambek kekafiran utawa ambek maksiat. Tentu itu tidak sama orang yang menikmati sujud masa mbok padakno ambek sing menikmati dugem. Tentu beda. Mengenai kula suwun ibadah itu harus senang. Karena di luaran sana banyak yang senang bil maksiat. Kita harus ibadah yang senang, harus nyaman, harus wayarju rahmata rabbi. Wa fi qira'atin siji qira'ah aman. Fa amun teman bi makna bal wal hamzati lan bi makna hamzah aman. Kul ngucap sira Muhammad hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong akeh ya alamuna kang ngerti sapa alladzina wal ladzina lan akeh la ya alamuna kang ora ngerti sapa alladzina ila istawiyani. Wong sing ngerti eksistensine Allah tentu milih hubungane mbek Allah iku salat berharap. Lah wong kok nikmati maksiat, nikmati kekafiran berarti ora kenal Allah. Mosok wong sing ngerti mbok padakno sing ora ngerti. Artinya perilaku maksiat yang kamu nikmati itu bukti kamu itu orang jahil, orang yang enggak ngerti. Tapi nak kowe seneng Allah, seneng zat sing paling berpengaruh ning donya iki berarti kowe wong ngerti. Mergo ngerti zat sing penting. Tapi kena ora eling Allah berarti ora eling zat sing penting. Itu namanya kebodohan. Kamala istabi kaya lera padha sapa alim sing alim wal jahil lan sing bodho. Mulane niki mugi-mugi kok barokah ngaji tambah seneng Allah Subhanahu wa taala. Apa seneng sak seneng-senenge sehingga bayangno swarga iku ya ngakoni salat meskipun pisan tok lah wis kanggo kowe pisan wis penting bisa penting ketok duwe etika napa. Jadi mlebu swarga sing gadah pundi terus digoleki lah cukup. Langsung mlebu kamar enakmu dhewe cok ora di akhlak. Inna ma yatadzakaru ang mestine eling ayata itu tegese nampa pitutur sapa ulul albab sapa wong sing duweni akal ashabul uqul tegese pira-pira sing duweni akal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.